Indra.
Kusmeraina smubang wang aruna kahatine taning uga Rabu Sabtaning kukila mrengkani korosa katar kini tunganing kung liru sing pini panco Cinarito wonten ing Tegal terang bulan risang permadi Kyo Hanggayuh wahyu purba sejati kapapagdining risang didya kala klabang kuning ingkang satuhu badhe ngalang-alangi punapa ingkang dados kekayuanipun risang permadi yen to Cinandra pertapan Astana Gadamadana samya jejer risang Rara Ireng risang Sri Kandi lan risang Kapijembawan ingkang sumunar Tejanyo Usik. katon arum gandanyo nggih wonten ing salebeting pertapan Astana Gadamadana ingkang rinekso nenggih risang Kapijembawan Kyo Hanjagi jejeg king wonten ing Astana Gadamadana rinakit sesaji reroncening sesekaran kinarya wujud sungkem wonten ing arsanipun leluhur Mandura sampun sampurna reroncening sesekaran mekaten to dawuh pangandikan saking risang Rara Ireng
jagat dewa jagat durung sawetara suwe ana sowane diajeng Rara Ireng apa kanthi raharja diajeng sowanmu ana ing pertapan Gadamadana kanggo dawuh katimbalan panjenengan dalem mangkono saking berkah pangestu panjenengan kula tansah mangke karaharjan kanggo mangkono boten diajeng namung sungkem kula mugi katur kanggo tak tampa diajeng astutiku tampanana sanget angken kula mundi kanggo mugi berkah saking panjenengan dalem saged sumandha wonten ing panggesangan kula kagem lelati wonten ngarsa dalem kanggo mangkono yayi mula lungguh kang prayoga naninci sentika dawuh Nora mengkota kapi jembawan apa kanthi raharja mangadhepmu ana ing pertapan Gadamadana tak tampa sungkem pangabektimu ora mung astutiku tampanana kapi jembawan mangkono kapi jembawan mung lungguh kang prayoga diajeng Rara Ireng dawuh katimbalan kang Mbok Rukmini Kakang mbok kepengin mundhut presa anggonmu ngemban nyambut gawe ana ing pertapan Gadamadana apa ya wis rampung diajeng pikantuk berkah panjenengan kanggo sedaya pakaryan ingkang sampun panjenengan paringaken lan dipun pitadosaken dhateng Yayi Rara Ireng sampun kula tindakaken sedaya kanggo mbok bilih wonten klinta-klentuning kula anggen kula nyamektakaken wonten panyarwe saking kang mbok saestu saged kula antu-antu kagem kula diajeng kaleresanipun iya diajeng sabaline diajeng Rara Ireng lan kowe kapi jembawan Kakang Mbok Rukmini nampa dawuh supaya njaga sesaji kang ana ing pertapan Gadamadana mula kang saka iku kapi jembawan lan sliramu Rara Ireng nanici kang ayo bebarengan njaga sesaji aja nganti kanthi mbangun semedi ana ing pertapan Gadamadana diajeng iya kapi jembawan weruhanira yen to ngasih ana pawongan kang iku dudu trahe mandura sapa wae aja diparengake manjing ana ing pertapan Gadamadana mangkono yayi lan sliramu kapi jembawan kang iya Mbok Rukmini ayo padha mbangun semedi bebarengan yayi nanici kang Mbok Rukmini
Rep sidem prapawaning ratri arum kandanyo salepeting astana Kotamadana ambangun semeti kawur yanyo Cinarito sidhem permanem datan wonten ingkang samya sabawa wonten salebeting astana Kotamadana tuk nalika semanten Yang rene. lir kadya salomba ingkang pinanjering alun-alun risang kapi sembawan ugi hambangun semedi Cinarito awit saking sekti mahambaraning risang Prabu Megananda para kapi ingkang hanjagi astana Kotamadana samya kasirep lan boten wonten ingkang samya mangertosi bilih kawontenan astana Kotamadana saweg padhi wonten paran muga kanthi reh-rehan alon-alon lumaksana risang Prabu Megananda mancing wonten ing astana Kotamadana kadherekaken Wiram Baladewa Paring pangandika. Bila leres menopaikan katon pangandikan panjenengan dalem Sang Prabu. Monggo ingkang-ingkang anggenipun Gusti Dewi Rana ini. Cinarito risang Nigananda Gyamatek aji jaring sukma kinarya nglalana wonten ing astana Kotamadana datan wonten
ingkang samya nyumurupi kridaning Risang Wirambana Dewa. Kadya kasirep pedhut ingkang tumaluyun wonten ing pertapan Astana Gatamadana. Risang kapi jembawan ingkang sumadya matek semedi wonten sing saandhaping watu gilang. Amargi ing samangkih watu gilang menika ingkang badhe tumurun lan mijil wahyu kang kasebat wahyu purba sejati. Kasaru gegering Jawi punapa to darunanipun nangge Risang Wirambana Dewa saking Praja Tambak Segara ingkang manjing kinarya musik Risang Kapi Jembawan. Awujud kethek putih kanthi teja makanter-kanter mapan ana ing dalan. Aku arep lunga ana ing partapan Astana Gatamargana. Nanging iki ana pawungang mapan ana ing tengah dalan. Klir. Awon nganakake smekdi. Urip. Yo. Pateni. Aku bakal jugarake anggonira smedi. Sinarito kanthi lon-lonan Risang Wirambana Dewa manjing wonten ing sangandhaping watu gilang kang kajagi dening Risang Kapi Jembawan. Kagiat sanalika Wanara tangi. Oh, katendang gilang tadya sungsang para kalih. Iki sira
Ayo maju kena putih. Woi. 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 Ngono wae. Kayang nang bareng. Koko Prabu. Kepiye Yai Bedhakara Kesena? Menika sampun dugi wonten ing pertapan Astana Gadamadana Koko Prabu. Mula Yai Bedhara Kresna ing sarane iki wis tekan pertapan Gadamadana. Coba danguneng Kapi Jembawan. Nggih Koko Prabu, Kapi Jembawan. Ngene iki kados pundi? Kepiye anggonira ndak utus jaga Niki kemareng munjuk lepat nyunagung pangapunten. Naturaken kedrawasan. kedrawasan sing piye cep Kapi Jembawan? Taman Astana
Wis jagat yo batu cacuk. Jembawan. Kowe iki tak paringi purba sesu supaya ngerso adiku loro ireng kok nganti dicostop. Turatmu kok iki kepiye? Sampun boten kirang-kirang anggenipun kawula njagi wonten ing pertapan Gusti Madura menika. Sampun Koko Prabu. Dimas menika kados pundi Koko Prabu? Kepiye Yai Prabu? Diajeng ora ireng ical saking pertapan Koko Prabu. Mula iku kamungku gegandane ning atiku, kejaba mung adiku lara ireng. Yai Prabu Bathara Kresna. Kula pun kakang bakal sak nganake sayembara. Koko Prabu, Yai Prabu wonten ken sayembara menapa sayembaranipun Koko Prabu? Sak sapa wae sing bisa nyowanake adiku lara ireng yen wedok tak disedulurke Sinarawati yen pancen piye tak bakal jodohake. Kagiat kebrongot panah Risang Permadi. Gio pamit saking pasewakan Astana Gatamadana. Melajar Risang Duratmoko. Iki Dimas Permadi sebut kru kabar yen sak sapa sing bisa nemokake adiku loro ireng dan banjur klepat tampu krono. Inggih Koko Prabu, kok menawi Dimas Permadi badhe ngupadi diajeng loro ireng. Mengkono Yai Prabu. Dimas Widyasena. Aja kok tegake. Dimas Permadi tututono Dimas Permadi Dimas Widyasena. Ojo kuwatir, tidak pepe. Yai Prabu Bathara Kresna. Kados pundi Koko Prabu? Ing sarene Yai Prabu iku wicaksana. Apa bakal kelakon adiku loro ireng bakal ketemu karo Permadi? Inggih, Koko Prabu. Koko Prabu kula aturi sare saking sawetawis. Iya Yai Prabu. Nek Dimas Permadi kang bakal meduhi Ratu Sabrang ora bakalan menang. Amarga Ratu Kait kelebonan minangka titising Prabu Dasamuka Koko Prabu. Dadi sing njosto adiku loro irenge tisise Prabu Dasamuka ngono kok. Nggih mekaten. Kami jembaran. Sira ndak utus Perpekono Prabu Sabrang kae menangka titisaning Prabu Dasamuka. Sira kang minangka titisaning Senggono Yanaman. Sira kang bisa belake diajeng Dewi Rara Ireng Senggono. Niki sampun terang-terang. Kapi Jembawan. Nuwun kadosa pundi? Sing ati-ati Kapi Jembawan. Ing saran senan dan srirane mugi wujude Jembawan nanging kowe iki arep menekso ana ing Gunung Semawana. Kenane opo? Sukmane Dasamuka. Metu saka Gunung Semawana kowe ora ngerti. Jembawan. Ayo budal terus saiki. Kadya sayeksa eko Kapi Risang Kapi Jembawan. Gya budal hanutut Risang Duratmoko.
Prabu Kresna. Kados pundi Koko Prabu? Yurpi. Apa bakal ora kelakon anggone bakal kayuh wahyu purba sejati. Koko Prabu kula aturi sareh saking sawetawis Koko Prabu. Jalaran ngene Yai Prabu. Inggih kados pundi? Sing kanggo jalaran wahyu purba sejati adhiku loro ireng. Inggih Koko Prabu. Kalen nenggo pakeh sowanipun Kapit Jembawan monggo. Mula Kula dherekaken manjing wonten ing pasareane para kadang Mandura Koko Prabu. iya Yai Prabu. Dalah iki ana satriya bagus mapan ana ing tengah dalan. Oh yo, aku patih saka ing praja Tambak Segara Wirambada. Yo, aku bakal mboyong Dewi Rara Ireng tak sowan kae ana ing Sang Prabu ana ing kraton Tambak Segara. Ora usah dipan Wirambada. Yo kepriye? Aku kang bakal kayu wahyu podo kang dadi pengalang-alang yen pancen maju bakal. Oh iya, yen pancen mengkono rawe-rawe terus malang-malang kok. Padotki Gun Siro bakal gandeng marang Yahayu Roro Ireng.
Risang Kapi Jembawan Giwo Matak Aji Mangundri. Kapi Jembawan. Kepi adikku Roro Ireng. Inggih menika wonten ing pertapan Astana Bodha Patra. Dadi adikku Roro Ireng wis mapan ana pertapan Makono. Makono gojo kono kok. Oh, yo. Yai Pitoro Kresna, Kados pundi kok Prabu? ing sarene adikku Roro Ireng wis bali ning pertapan ana Godo Magono. Mula wahyu yo wis diturunake. Mula saiki ayo padha sesanti Yai Prabu. Yen sak musuh-musuh yen wis tekan titiwancine diajeng Roro Ireng bakal jawabake karo adikku Arjuna. Inggih mekaten Koko Prabu. Gegandengan lelampahan menika sampun paripurna. Mugi-mugi lelampahan Purba Sejati menika mahanani. Dusun lamuk tansah ayam tentrem tebeno ribut rubito. Monggo Koko Prabu, kula aturi santi jaya-jaya Wijayanti. Mugi lebur dening pangastuti Koko Prabu. Iya Yai. Nun Sagung Pramiyarsa mekaten sawau biar nengge pagelaran ringgit tiyang muda santosa kanthi irah-irahan Wahyu Purba Sejati Sayembana Roro Ireng. Mugia lelampahan punika saged hamahanani katentreman kasarasan dumateng warga masyarakat dusun Lamuk Sakukuban. Nuwun matur nuwun.